Oke, bolo. Melanjutkan yang video sebelumnya ya, iki peh kelayangane sik miring. Ternyata ternyata setelah diselidiki dawa sisih. Kayak sik diutak-utik karo Pak Andon ge. Dan masih menunggu Mas Adra ambil peralatan. Peralatane sik eneng. Yo bal ya. Eneng piye to iki? Piye to iki? Kok gedhing aku. Karo ngene Pak Budi ndi wonge rene apa ora? Kowe ngobrolin omah. Oke lho, Adra teko lho, Bas. Lebas, saya harap direparasi teh Bas. Ini permasalahannya bukan di layangannya ya, tapi di sendaren. Tadi tali gocinya ya kendodoan sih saat terbang ya. Nah ini kendodoan aman di mayonnya titik ya oke lah. Pokoknya sendaren ini, like deingnya dan pure layangannya wes. Jelas layangannya ya. Layangannya rewel. Rewel kayak untuk birut. Ya, saya harap di apa nih sisi ini apa pilih? Ini setting berapa? Orang mau batu di setting toh? Ini aku anu sekolah. Seminggu? Seminggu toh. Anu ding, seminggu ding anu itu karena karena apa? Oh. Bakal pisan. Bakal apa? Tutulanan. Oh mainan. Oleh duit tangisan. Oke. Enak toh. Enak toh. Iya. Ini masih mau di proses. Operasi, di proses bal ya. Iya, iya. Lah ini bae miring ngulon kaboten. Kaboten malih pinder ketek pinder. Ih, ndasku neklok iki. Heeh, neklek. Wah, kayak di sisi iki apa nih kayak? Sisi apa? Tajuke digeser. Tajuke mau digeser bal. Digeser rodok geser. Rodok nganar pokoknya. Ya, coba. Gimeng senarin gak nomor pira ya, kita lihat lah senari kurang sewu, ya. Kaya sewumu ya, pah, sewu. Pah iki yo 600 3000, 4000 ya, semuanya lah aman. Wah teman-teman yang pengen kemarin ada menanyakan ya, iki gulungan iki sing gede enek, ready akeh wis, senjaluk piro mau borong ya oleh iki coy. Langsung nih Pak Andon, yang kecil kayak gini juga ada sih. Jadi kemarin aku lihat banyak yang besar-besar. Tuku giniannya aja kayaknya boleh. Terus tuku besinya. Sama besinya satu set boleh. Beli sama senarnya juga boleh. juga piye dik? Boleh. Yeah. Los coy, suku tuku sak layangannya juga boleh. Yeah. Layangannya radio apa ya dik? NOP di kelayangan nih. Pegon terus. Pegon semak. Heeh. Pegon ludoyo. Papiran. Papiran. Rong meter eneng. Wah, kalo dika oleh papiran coco. Kowe apa? Hah? Mana main? Dika cah Persebaya kayak iki. Persebaya nyel. Persebaya piye kata-kata nih dik? Nggak piye-piye. Kuwi nyali piye-piye. Delok ngadek dik, tulisane piye Persebaya iki? Oweh, 1927 Persebaya sotoy. Arena. Toh satu nyali wani. Weh, emosi jiwaku bonek. Lah iki apa iki? Arema. Wah, iki mung Arema. Iki bola iki. Bola tas eno. Lho, persahabatan ngene lho. Harus dikah persahabatane. Yo tas. Nah, kalau adik kakak beda klub tapi ya bangga boleh ya orang enek orang gelutan yang gak enek enek tau mas di kanjuruan kan weses ojo wes ojo wih seneng ini minggu apa pedang mas gue tau dulu apa di kanjuruan aku ya tau di kanjuruan ya kayak gini gue gara-gara apa anu kalah kalah apa skor ah lah ah ben maksud persaudaraan lo persaudaraan dianggap Boneki koncone dhewe. Lha iki melu pencak apa ora? Melu. Apa pencake? Heeh. SPS ate. Wis sabuke apa? Sik. Oh, urung warga ya? Kapan wargane? Lakon 2006. Wah. 2006. Dika ada pencak? Enggak. Pencak dor. Asine iki melu sumo ya Dika.
Melu Persebaya. Wah, gua kena layangan loh. Coy, sepertinya sudah di tali ya. Sudah di tali kayak dah ketemu titik tengah ini. Yo, saya di timang-timang ya. Coba kita tunggu aja prosesnya sambil ngobrol-ngobrol ya, guys. Oh, kayak suaranya kayak po enak men mengono. Sini layangan sih enak meng. Lekai, tak kalau celotek belolong. Kayak celotek belolong. Celotek belolong. Ping. Sing ini ndak enak sih ngumpulin sing ini iki. Mas kawit. Dan kawan-kawan nih di mas kawit. Eh, cah. Sopo wani nglawan beda iki, beda jabal kebot iki. Jabal kebot. Iki nglawan Indonesia menang iki. Kawasaki nih, Bos. Senggol dong. Senggol dong. Mana main? Jempolmu kenapa? Gila, jempolmu ada. Jempolmu tembelan nih. Jempol. Cah, nama-nama jempolnya tembelan, cah. Kena apa? Kesandung ning gunung iki lho. Oh, munggah gunung. Heeh. Gunung ndi? Pegat. Sing ndi gunung iki? Kek, ketok ke. Sing iki apa sing kono? Kae lho. Kelo. Sampai dhuwur? Iya. Lah, siklemu loro sampe sampai dhuwur? Oh, sak durung pas medune wi. Wo, piye ceritane? Medune iki anu to, aku iki medun kalem-kalem. Lah kamburi, awak njangkok ning ngene ya, kaget terakhire glundung wis akhire kena niki. Wo. Yo wes. Berarti wingi anu mluwek anu. Heeh, kulite ngupas gatir. Hae, nangis ra? Enggak, biasa. Biasa. Lanang kok nangis. Kalau wis ready lah ngene. Siap ape diumbule kan lagi. Mas. Arepe diumbule Mas. Siap, siap, guys. Siap-siap, guys. Ana pandon penak lho, peh, peh. Apa ne sing penak? Sing iki. Heeh. Bar dirombak ya. Lah, iki sing angel, saiki sundarene. Piye toki? Piye toki? Kok ruwet iki lho. Ruwet. Ora iki wis pas iki. Ayo. Wah, dek kapane ke ruwet omong iki. Heeh. Ruwete piye? Duwe sendaren, duwe sendaren cilik mumer. Mumer. Pas duwe sendaren gedhe gegeden. Lah arep ndon akhire mumer sing kae dijebali ya. Jebali ya. Pak jotos ya. Ono. Pegel kami kuwi. Sare tok. Ya kita lanjut. Yo, kelo. Angin sih oke, peh pengen ngumpulnya aku. Wes serong minggu ra ngumpulnya. Tolong minggu sana. Ana lho. Ojenenge sing ora mau gowo mau. Oke, ada sing gowo seneng. Ya wes ngudu mulai ning omah lek nutut ya. Oh, urung dikek dinamo dik ya. Dinamo kon entek. Yo engko lah, dinamo tak anu ya. Tak pasang dinamo. Ya, Jo. Kok wong gue gepe kene. Ora, leon ku akeh. Masuk. Tenan. Ya. Ah, wes yo, persiapan yes. Bos. Sekarang syutingnya di sini. Kita lihat aksinya Pak Don menarik ya, Bos. Ya, angin sih oke. Pak Don kok anu kok narik kudu guyu Pak Don. Tunggu yuk Pak Don. Senyum. Ben awet piye? Oke. Piye, Dik? Enggak ngetut nih. Coy. Ayo coy, kira sah ada ngono yang tengah-tengah aku nunggu biasa nih, angin sih oke ya. Ya, tutnya ribal kobal kayak. Ya moga-moga ini langsung enak ya. Wis rong minggu seminggu ding. Layangan no amen anjle mai. Iki wis dirombak iki, digedhewe karo Pak Ndon. Wis, dadi itu atas namanya genji iki. Hah? Nek ulo? Gak. Peh, kowe iki kudu ngene. Kowe iki ya apa-apa dan ngeden nih keblawak ini ngarepe enak watu tapi ini apa tak yuk dik ready yuhuu kaget ike anginnya nanti. Wah, sendaraan ini oke, Bos. Anginnya sih tidak oke. Nah, ini loh, Bos. Orang anjlem. Layangan loh, anjlem. Balik, Bos, layangan nih, Bos. Layangannya anteng, Mas. Sek, ben apek, sek. Oke loh, sendaraan ini bengok-bengok. Yoh.
Dek, tahan, Pak. Halo, layangan lek pas ndarene ngono ki lho, Co. Ndak jungkel. Oh, enak iki lho, Mas. Nggih. Enak ya. Sik angine balok, marem repet iki angine. Ayo. Yo, alon-alon disetir. Yo ngene lho, Bos. Ngene lho kula omong iki ngari-ngerong. Ngari-ngerong lho. Ayo. Ayo. Wis. Alon-alon dilas. Ngenangen. Ngenangen metuangen, tak ngenangen iki lho. Ge manjing lho. Kayak suwira kerja iki. Wah, motive padang ya, Bal ya. Ngari-ngerong. Bae diganti bae. Bae diganti. Domen iki plastike. Beda merek. Enggak beda. Kok mbiyen ki guru jelari kok. Lah iya, layangane penak-penak ra nek angin jan beli iki. Lah iya ngopreng layangane iki. Preng. Angere lempoh tok. Kadung nek ngedul mek ning lor kuno. Peh, mosok dadak baleni neh. Eh. Ditimang-timang. Ora leh, Mas. Heh? Ora leh. Ora leh iki mau. Randi kuota. Piye to? Urung bayaran. Kebaran kau TikTok. Seminggu rak mancing kok. Seminggu rak kerja. Iye. Kilo, lekas betul yang ini. Kilo, ya tetepui ya tetepui. Yang ini bermetu. Nah, metu lo, mak tepui. Yo le. Wah, cek wabut munggai. Kilo. Nah. Titik-titik muncul. Nah, yang lebih enak ini gila. Kena disetir. Pak, ngeri. Kena kalau saman, saman bal. Saman bal. Ngono gila, layangan penak iki bal. Nah, balik. Iya, toh. Ada Mas Gede kae. Lah. Piyo, ngeri ngerong. Eh, ayo, Pak Don. Semangat. Bos. Alhamdulillah wis penak iki, Bos. Yo, dadal dilas alon-alon. Angine sing dhuwur. Batu wis dhuwur-dhuwur kae. Nah. Gul-gul senare sampean. Wani ngelos, Bos. Yo, Le. Oke, bola. Halo, Pak Don. Aman aja. Narik, Pak. Alhamdulillah. Infonya gedean sendaran titik. Infonya apa? Kegedean sendaran. Tuitik, Pol. Nambah dinamo pas. Ya lo. Ya no. Ya, Pak, apa? Oh, weh. Mata di barat. Coy. Ya ngene lho. Darane oke ta, Bos? Oke, tapi kurang kok kurang kecilin titik. Komeno, komeno suarane piye komeno? Komen banyak-banyak. Komene piye, Bal? Ngeri rong. Ngeri rong pokok komeno banyak-banyak ben oleh dhuwit. Ya lho, komeno cah. Sik dilos neh iki. Ora trimo wong e. Ukur-ukur ning munuman yo. Dilos neh ben nampek e. Yo. Lah, lah, lah. Angel malah ngayang e apa? Yang ini ngedap-ngedap, Bos. Tapi aman iki ra gelem numpek li. Layangane setel cocok. Ya lo. Koyong ini lo, Bos. Sawangan, Bos. Lampune kok
Wes. Tarik sis. Tarik sis. Semangka. Cah. Tarik sis semangka. Wah. Dari lek gapit pi Pak digapit. Di ganti sendaran cilik iki. Wah, matuke ngene coy. Sendarane bobote di dikurangi bobote. Mane-mane diketok ya. Sendarane wis muni ya. Sulit coy. Setting ceperi weh. Tenan. Ayo. Pas mapit. Ya ngene lah. Oke ya. Oke sih, gari noto cuy. Lek masih minusnya kebesaran sendirian dikit. Urung soling, boleh kangen buanter. Ki yang ini sih endi loh, kadang ya eneng, kadang ya blas. Wes pak ya. Oke boleh. Pokok membulis oke, orang anjlem-anjlem aman aja. Yo wis guna ya bola. Penting wis ndak oke. Okay. Kis lolos setting lah yang aneh. Su Genji. Tapi direparasi, Bos.